mes sampun dipun aturaken. Mas Arya kali. Nggih. Iki kocoke nek gak tak dekne loro pisan kok gak mening Mas ya. Nah, Ketoke masuk ngoten. Lah nggih iya to. Kula nggih dijawel karo mantene. Didik engkas iki kepengin anu apa jenenge? Lek ngarani iki apa Mas? Ngene kae apa jenenge? Ambrambo kok. Nggon Mbak Niken iki kepengin ngene ngono lho dekne sing mantene. Nah. Nyawer. Oh, iya. Oke, Jan. Ya. Nyuwune kok ganong iki mosok ganong Mas. Ditanggap rene nyanyi apa ganong to Mas? iki ditekakne kok Kediri rene Nggih. nyanyi. Oh gak wo. Trimo senggak. Trimo senggak terus. Oke. Nggih. Lelek kurwo ngono aku ya iso Ya. ngarepe Wo. kok iso. Nah. Halo. Halo, friend. Halo, Bren. Gimana ini? Oh iso ngupil iki. Alah, wis kulino. Kok terus akeh halo Bren wis ngusapi upil. Lah iya. Halo Mas Arya. Halo, Mbak Niken. Deniken. Mbak wae. Gedi kono ya. Gede. Oh, tuwek kono. Neng gedi kono. Gedi kowe ya. Ya, selamat siang Mas Arya. Gimana Nggih. kabarnya? Alhamdulillah hatiku sik rada remek kok. Alhamdulillah kabarnya iki kudune jawabnya baik apa enggak baik ngono lho. Yo wajah iyalah. Yo rada baik, ya rada ora. Ya, alhamdulillah kita bisa Ya. ketemu di acara pernikahannya Mas Ahmad. Mas Ahmad dan Hidayat. juga Mbak Yeni. Mbak Yeni. Inka. Mbak Yeni Novitasari. Iya ya. Mbak Yeni Novitasari, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat yang memisahkan. Semoga tidak ada orang ketiga. Nah. Semoga cepat diberi momongan. Nggih. Dan pokok kuncinya orang rumah tangga itu harus saling mencintai, Nah. saling menyayangi, saling mensupport, Nggih, Mbak. Anu Mas. Niku. saling apa Mas? Saling Saling membantu. wis pokoknya saling percaya lah. Iya, saling percaya. Soalnya nek ra percaya engko sitoke golek liyane. Kok mesti tuman? Niken. Biasanya curhat punya apa? Niken. Dalam. Balenono nek. Tenanan nek. Aku rung nyawang iki, Mang. Balenono. Bene tak tua po ano. Balenono. Reka ulang. Reka ulang. Ayo Mas, Dang. Reka ulang. Reka ulang. Nyuwun visum. Reka ulang pisan nih. Mboten napa-napa Pak Bu. Niku salam kehangatan. Biasanya nggih ngambleng. Niku dereng wong biasanya kula ditekek barang. Ayo Mas Arya. Nggih. Kita Apa Nduk? menyediakan apa? Memberikan hiburan. Hiburan, yo. Lagune nyemoni. Nyemoni sapa? Bocah. Iki lho bocahe. Mas, wis. Wis. Nyapa le? Oh. Mas, hati-hati lho Mas. Ken. Iki kok nek dadi mangan sate sak rombonge. Ngawur, ngawur. Lah, Dek, mben Sak iya. bakule. Lho, bakule mangan apa mangan? Iki pengen ngemplok wong iki tenan. Aku gelem dari bakule Dino. leno. Lah, kan lho. Mas arep boblok apa? Niken. Dalam. Marasowan wonten granipun Bapak Pengung. Bapak Bapak Pengung. pengu. Mas. Pengung gitu. Ngong. Hah? Pak Ngong. Pengu. Pengong. Asmane iki Pak Gumbrek. Ora oleh aku dhek iki seneni yo. Mbah Pengung. Oh, Nah. Pak Pengung. Ah, Pak Pengung iki sing pundi niki Nah napa niki. nika? Niki. Oh, sing niki ya Pak Pengung kalian Bu Pengung. Bu Surip. Heh? Bu Surip. Bu Surip. Nggih. Oh, ya. Ya didoakan kagem Bapak Pengung kalian Ibu Rip. Mugi Bu Surip. Oi. Bu Surip. Oi. Urip gitu bocah iki jane. Lah ya Bu Surip urip, ngono lho maksudnya. Oh, Kok iya. iso? Iso, Kadang ya Pak Pengung ya urip bareng. Lah, kadang. Tapi nek yang ini masa wis urip. Monggo nak kersa tindak panggung. Panjang umure, panjang yuswanipun, Amin. sehat selamat milujeng. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, Pak. Amin. Nyuwun Nggih. pangestune. Amin pangestune. Mas, kayak Alhamdulillah ya Allah.
Piye ki, Mang? Kaget aku. Nyapa? Tak kira disembledos. Putu kula 12 ditangga ping 21 lho. 12 ya. Loh, tapi lek putune terus rabi terus Piye? Kayak arep Anjing. sungkeman ngono ya. Lah iya. Niken, pangesune. jale sungkeman wong loro ngono jale. Cocok ora kok mburi ngono lho. Sungkem wong loro ta. Bareng. Kayak manten ngono kuwi lho. Iki ta? Heeh. Ya iki nek kung linggo kok bapake Mas Iya. sungkem karo ngene. Ayo nafsu. Benar legarian Bapak, Ibu. Pak, Nah, Ibu, matur suwun. Nu. Ketok ya arep sungkem iki. Apa kuwi? Mosok kebogiro Mas. Sik to. Ya. Kebogiro. Kebogiro keyboard, kebogiro keyboard. Ning ngenong iki kok enu. Piye? Ayo ndang ayo. Iya, Tang, Mas Arya. Tukleng Ayo, Mas. tukleng. Ayo, Mas. Monam piro pilu piro no. Bogiro apa kedok ngorek? Ayo, Iki kok manut. orek ya. Lah apik cangkemmu lho Mas. Dung dung. Ayo. Oh, nggih, Bogiro temanten. Ah, Condro Mas. jeneng Condro. Sang temanten sarimbit wong bagus kelawan wong ayu. Aku ora tau dadi manten iki tadi. Sungkem iki dengkule sik ditekuk ya, Nok. Sikile mudhun. Nah, dengkule sik. Nah, salim karo Bapak Ibu. Nah, Pak, kula ngono nyuwun lho. panjenengan dongaaken mugi-mugi anu kreditan kula enggal lunas nggih, Pak. Anu, Kowe nyapa nangis? sik. Ya sungkem. Kowe iki lah sungkem wong iseng ngene. Loh, oh ngene ta? Lah, Oh. urung tau dadi manten kok tadi kek. Apa iki? Ayo, Ya, jalan sungkem ki restu. sing apik nggih. Tembunge pripun, Mas? Mugi-mugi saged napa langgeng kados panjenengan Bapak Ibu. Nggih, Pak. Nggih. Kula jenengan dongaaken enggal keparingan garwa nggih, Pak nggih. Nggih, amin. Sungkem sing apik. Kowe barang kuwi lho. Kowe iki lho. Sikile Ya, kok lho. iso. Anu, Mas. Yo kira anakku Arya Gale tak dongakne esuk entuk bojo wedok. Nggih. Ning ampun sikile kathah hulune nggih, Pak. Kowe iki kok Awet iso niku nyemoni aku ki lho. lha wae apa akeh hulune to? Nggih. Akeh ki lho delok. Oh iya. Jan. Anu, Mas. Pun Anu nggih, Pak. Mas. Gak sida, Pak, malah Pak. Lah pripun? Lah mending blas ora patut ya teh pecah iki. Sikilku dumpal kok. Ora cocok. Duh, kurung salim karo. Nah, saling karo mantene riyen. Sik kaya. Loh. Kowe iki jegal-jegal ya, Awas Mas. nek kesandung. Wes kesandung. Oh wes lagi dielekne bareng. Aku gak demeki padahal. Wis bar kesandung lagi dielingke. Wong lanang manggone salah. Mas, manten. Mbak manten. Loh. Mas, Ibu, selamat nggih, Mbak. Bapak. Lho. Kayak nek kodoke to. Nggih, waduh Mbak manten cantik, Mas manten ganteng. Besok dadine anak iki koyo boneka lho Mas nggih. Kayak boneka apa? Boneka urip. Heeh. Iso didol. Lucu nah. Ya lucu. Kayak cipung. Kayak cipung. Kayak cipung. Iya didoakan Iya, semoga didoakan. langgeng ya Mbak. Jangan disakiti hati wanita ya Mas ya. Mas. Wanita dibentak sekali itu sakitnya luar biasa nganti bertahun-tahun. Ngerti Mas ya? Nggih. Weh lho kulino ketake wong wedok. Loh, aku arep kok Mas rasane dadi manten pripun, Mas? Seneng. Senenge? Lambo. Piye to Anu, ki? pun jamu nama dereng, Mas? Dereng. Dereng. Jamu bareng. apa? Kamu apa? Jamu beras kencur. Nggo peredat tenggorokan. Mbak ada request lagu apa mungkin? Monggo paring dawuh. Kembang wangi. Kembang wangi. Allah Mas aja repot-repot to Mas. Mas ngene iki jen malih. Wah, iya. Kok terus? Iki lho, iki bojo loro yang ini iki. Nah, wis dicepake wit Lho mau. nggih, Mas. Malah nyapa to? Oh, nyapa to? Entai lho. Aku ki Entek Mas. aku arep kaya kowe mau tapi engko nek cedak mbake aku wedi kampleng Mas e. Ya kampleng kowe iki wis tuwek lek aku cilik ayo yo Mas yo. Tuwek ra nggo pentung. Ayo lah pentung ya. Aja ta. Ayo Rono. Iya. Nyapa to tukang kecer barang iki nyapa jane. Tukang kecer. Nggih, menika badhe ngeteraken Mbah Yut suntik. Bayut. Angga Mas Ponco, Nyuwun dikancani anu. Mas. kelajengaken. Kembang Akur. wangi sudah. Permintaan Mbak
Mbak Niken, Mas Arya Galih, Ibu Siap. Wakil Bupati Ponorogo, Ibu Lydia Rita. Oh, beliau nggih, hadir. sugeng rawuh Ibu. Nggih, selamat sore Ibu Lis. Nggih. Nggih, selamat menikmati hidangan yang sudah dihidangkan. Durung lagi rawuh kok beliaunya. Lah ya bar iki lah ya dicepaki. Monggo Ibu foto rumiyin kalian temanten. Nah. Foto. Berarti Iya. aku minggir. Yo gak minggir to yo. Minggir iki kene lho, ora minggir ke kono. Ya, kita di sini. Kita di siri. Di sini. Di sini, di sini. Ayo we. Ya ini kok wis Kamis rontolen lho le omong. Aku ora petuk pirang dino lho, Mas. Lah iya. Pirang dino piye maksudmu e? Anu siunge kok saya dawa. Rada modot ngono ya. Wah, samar ya. Ngati-ati lho, ngati-ati lho. Emoh ah. Oke. Iya Mas Ponco lagune terus ke wae karo Mas Arya Gimana, Galih Mas? Mbak. Sak sire cah loro Niken kuwi. Salindri. Kok terus Kok terus pasrah ki lho? Sak siremu cah. Piye to ki? Lho cah loro koclok kabeh kok. Kok gede aku? Itu modele lho. geding? Kok gede? Ayo. Request King Manten mengki dikasih kendangan riok sing rada suwe. Mbak Niken arep gambul. Aku ki terus terang yo, saiki ki lek pomone kon reok, aku ora gawe jeroan iki. Belas no. Lho, Bablas minggu. bahaya ki kok. Iya, bantun. Terus delok ya. Bahaya, bahaya. Sing mbok sawang ki apa? Lah dadi ki nek dikeki rezeki, Wis dudu rezeki yo, Lah, iki vitamin. loh, kuwi nek wis kedep kuwi dadine dosa. Mula aku ora kedep. Rong iso reokan Mas nganten. Ayo. Ora ono jeroane medeni kondakan. Tidak ada jeroannya. Yakin yakin. Kurang ku sepurane jenenane ngene. Iki lo nyapot kok gembengi. Tak terasa aku kembali menata bintang. Iyo, Apa ta? Nyapa lho nangis. netro Sapa? sing padha. Omongane Poncol kaya Bardolo terus. Lah iya. Ora lho nangis nyapa cah iki. Nggih, ayo rasane iki rada trenyuh-trenyuh piye. Mandep rono wani ora kowe? Gak. Wah, Mandep rono. ora. Trenyeng-trenyeng. Ayo. Nah, ngono kok. Ah, moh ah. Anu Mas, Itu. Awakmu nyapa nangis? Apa lho? Sing wis ki ya wis. Wong ya Jane ya pancen wis. udu. Ngrungokne kandhane Poncol sing wis ya wis sing urung baleni neh ngono lho. Neng treng. Kleru ya. Iya to. Kleru. Lek tren nangis entang nangis saiki. dadi kayak Lu saya abang-abang ngono. ora. Iki tenan Moh iki. Mas, Cak. moh. Tenan iki. Mas, aja mbok kaya ngono kuwi ya. Ayo. Karena Wong iya nek diomongi ya. hati Mana to? Ah, tidak bisa Jangan. berbohong. kayak Om Tommy lo menikmati hidangan yang sudah dihidangkan. Awas kok nek rasa rada asin lho. Karo ngene. Campur loh. Mas Kadung tenanan sebelum tinggal karo liyane. Alah. Ayo. Wes. Next song. Moh. Kok Nyapa to? kene iki mak teratap kok gak penting Iya. rasa ngerti ceritane. Iya. Ndak melu gratis. Aku ngerti. Neng sing wis ki ya wis. Ya wis. Lek tre cetukan ngono ku ya Dadi ya tra yiti terusne gak apa-apa. aja. Nah iya. Aku mau ngregeti suci ning katresnan. Ora kok ngergeti. Sing wis karo liyane ya wis wae. Aku tak golek liyane. Don, lho, lawas hati-hati ya, kaplok nah kowe engko. Ayo. Lon. Kuwi getem wisan. Lho, Kene HP reneng boto iki. peng ngono iki kerasa lho Mas le HP. Gak apa-apa tak tambahin tak go mulai. Ayo. Moga spesial juga untuk Ibu Wakil Bupati Mbak Niken Mas Arya Galih. Ibu Wakil Bupati ada permintaan lagu apa? Maafkan ini bocil-bocil ini lagi menghayati lagu. Jadi kita tuh tadi menghayati lagu Bocil. antara
Mas Denny dan juga Mbak Bella Bonita itu loh yang perlu dicontoh. Nah, ya. Iya. Masalahnya Mereka adalah nek Mas pasangan Denny yang karo Mbak serasi. Bella kan dadi. Dadi, lek sing iki. Aku ora. Alhamdulillah. Ya ora alhamdulillah. Wong ora dadi kok ora. Ada permintaan lagu apa? Oh, Oh, Sundaman ini tadi. Sudah mana? Oh, alhamdulillah. Satu, Kameranya Bu. belum, Bu. Piro? 100. Lah saiki kan usume nek teman kan satu sing. Ya kurang. Saya saja kalau ini sudah banyak uang tadi. Eh? Eh? Saya dijupukne kalau, Oh, tenang. jadi jupone tengah teh. Heeh. Mboten usah lek tengah Nek teh. ngomongke kene sudah banyak uang. Heeh. Padahal sing pindah bendino ping 3 kono. Lah iya, padahal sing beruang iki ya. Lah. Sing beruang iki. Iya, aku kan kancil. Heeh. Sing beruang iki padahal. Mudeng ora? Ora. Ya wis ben. Ya, nggo PR. Untuk meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terakhir untukmu. Enggak ora terakhir. Ngaryai gendeng kok. Loh, pakai ro. Ayo Mas. Wis gedhe men. Mas, Apa ini? apa lagunya? Loh kok dikecer-kecer? saya Loh, Mas. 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 Weh, weh. Wow. Penyanyi ini raro kok. Penyanyi neraro langsung. Penyanyi lek nemen ya ngene iki lho. Kadung nemen ki Mang. Bocah loro iki kadung nemen. Tukang kecer dikeroyok wong loro. Bose lho kae. Oh, bos itu. Bos itu. Bose Ampun lho. Pak Bos. Mboten ah. Wong guyone ae. Tukang kecer bos lho getmu. Mboten ah. Apa Mas? Antara nemu, nemen, manut. Dah, Nemu kowe. wih. Pasati amjar tak tusi tak openi sauripe. Pinggone Pak Komet. Ayo. Pepucane ngabri kuwi to. Pepujane ati. Ati. Tak kira pepucane ngabri. Singan tani. Kok mesti tuman. Tuman. Ayo, ayo. Apa? Iki lho, Ger. Iki dadi cakil. Wong Ayo, Mas. Ayo, yuk. Hae. Lo, ter. wis ngono. Aku langsung joget Mas. Aku nek joget malah kaya angkrong. Karepku niken kuwi kok. Lah, Ojo ah. wih gak Domongi aku kira dobelan. gawe dobelan. Teh saiki ki apa malah tuwek ora iso malah. dekne ora gawe jero, Oh, iya, Mas. iki. Oh iya. Mau dicicing ning iki ketok enek triningnya tulisannya SDN ngampel ngono. Nampel piye? Nopo dek wingi cincin ngeten kene Adidas. Bal-balan kok piye nduk nang? Teh cualku sing kae warnane abu-abu kae lho, Mas. Abu-abu piye? Abu-abu kleret loro kene iki. Rupane pink. Oke, ini Mbak Manten sama Mas Manten sudah puas? Kalau sudah Oh. saya pulang. Masih nyuwun ganong Mas nggih. Ganong sumpah Mas kira nggo doblen tak bukane ya Mas Melo. Bahantun kuwi kok. Bahaya. Malah medeni kok. Mbak, lah aku mau ngomong piye? Batun. Lah, sing bener bahaya. Lah ya bahaya tak tuapuk. Lah kuwi mau ngomong. Dang. Lah kuwi salah, sing bener bahaya. Tapun. Dang toh. Omong ale. Ngapun, Le. Mbak. Baten. Aku ya nak. Wis cilik tapi wis brengosen ketok tuwa. Sini cilik wi. Lah wong aku kecilik tuwek. Sampun, Yuk. Mbak. Satu kali lagi. Nemen. Nemen. Ayo Mas Arnya, nemen. Gak Ayo, boleh. kita lagu terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh ingkang kula hormati,
dumateng panjenenganipun Ibu Lisdiarita Wakil Bupati Ponorogo ingkang kula hormati, sugeng rawuh Ibu, ugi panjenengan panjang umur. Nggih. Dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto Mewah Ibu saha rombongan pengarak temanten saking Purbosuman ingkang kula hormati. Dumateng Mas Arya, Mbak Niken, Mbak Dewi, Mbak Siska, ugi sugeng rawuh matur agunging panuwun panjenengan sampun paring lelibur mukadimah kula nderek ingkang rumiyin mawon ngaturaken sugeng rawuh panjenengan kawula suwun inggih menika mugi-mugi temanten kekalih tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula ing mriki minangkani sesulehipun Bapak Gumrek sekalian sepindah kula ngaturaken matur agunging panuwun dumateng panjenengan sami ingkang sangempun kasdurawuh minangkani undanganipun ingkang sak perlu kasuwun donga pangestunipun dumateng temanten sekalian, mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten rubeda setunggal punapa, ugi mugi-mugi enggal pikantuk momongan ingkang soleh utawi solihah. Saklajengipun Bapak Gumrek ngaturaken nyuwun pangapunten, mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kirang samudayanipun awit saking napa kemawon inggih menika pasugatan palenggahan ingkang sedaya kala wau mboten saged ngremenaken dumateng penggalih panjenengan sami, kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene salajengipun inggih menika cukup singkat kemawon kula sampun dipun waleri kalian Bapak MC timbangane niki mengke terus buyar nggih. Terus kula langsung kemawon nanggapi menapa ingkang dados atur pasrahipun punang temanten kekalih saking Purbosuman inggih menika panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian Ibu menawi mboten sisip anggen kawula nampi inggih menika sepindah ngaturaken salam takzim kanthi ucapan kawula tampi inggih menika kawula jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saklajengipun inggih menika kala wau ngaturaken pasrahipun punan temanten utaminipun inggih menika nak Mas Ayu Yeni Novitasari kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Gumrek kawula minangka sesulihipun kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Temanten putri kawula tampi inggih menika babakan panggula wentah inggih monggo kita tanggel sesarengan. Salajengipun kala wau ngaturaken tali asih inggih alhamdulillah sampun kawula tampi mugi-mugi dados barokah menggahipun keluarga Bapak Gumrek sekalian. Salajengipun kala wau ngaturaken mbok bilih parepatan wonten ing sonten punika watawis cekap pangombyonging temanten saking Purbosuman kepareng nyuwun pamit mboten namung nderekaken sugeng tindak mugi-mugi sak pengker panjenengan sami ngantos dumugi dalem suwang-suwang tansah pinaringan rahayu lijeng mboten wonten rubeda setunggal punapa. Makaten saking kula minangka sesulih Bapak Gumrek nyuwun pangapunten saking sedaya kekirangan anggen kula matur. Akhiripun billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temanten monggo kadherekaken miyos rumiyin adicara paripurna
ngambali atur temanten monggo kadhiraken miyos langkung rumiyin. Purwa madya wasana upacara wis kalamban kanthi widodane ing sambikala sumangga kita purnani kaniwaosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Jaya jaya wijayanti jaya sinartan sewilasaning Gusti Rahayu. Rahayu rahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten nuwun.